Dangdut ngono lah. Mboten. Oh. Mbak Buyang aja kok. Oh, Bapak yang nyanyi. Oke, siap. Niki Pak Seno niki teng Jakarta Juragan Nyampur Sari. Cahaya Budaya. Pak Seno Cahaya Budaya. Nggih, matur Pak Seno. Iya. Mboten ngejam Sukijang ta, Pak? Hah? Dibeto mriko. Kono MC apik-apik. Pripun? Aku ora iso slendro. Kene iki khusus Oke, pelok. bar iki Ja. Nun. Buke nyuwun arep nyawer bar iki tambal ban. Oke. Ya, oke ya. Wes kedap. Mbak cantik sini no. Urung baroke bar iki tambal ban rene. Nah iki ora tambal ban, iki ganti ban iki Wes ganti ban. Momprot wisan. Ya, kaya ngene lelakonku. Urip ki man. Yen napa